Kalau happy guys. Yang. Apa? Ayo dicoba. Apa Iki lho yang cepet ya Allah, kayak koyo ngono lho. Oh. Kembang. Enggak. Bentukku. Enggak. Enak boy akeh rek boy iki rek ya Allah. Hitam ada. Ngawur rek omong. Ndang ta lah jalukno. Punya itu. Ya enggak, sing marker kuwi kok. Sinandu punya yuk. Glowing. Hela apa punya ini mek turut kok. Ndek ngaji. Sinandu ini ke yo kurang. Wah, ayo dicoba. Iku. Lek, njalo lek. Oke guys. Iki lho, gak seneng aku. Coba corokan nang pondok. Ya wis tak preteli tah. Gedeng aku. Tidak ikut punya respect di pengen panen lah. Yo gak apa-apa yo ngincipi titik yo guys yo. Ayo yang dicoba. Kalau yang masnya yang. Oh kalau yang. Woi, ireng-ireng lo guys. Kesel aku jaluk dia kok oleh. Untuk kok belum. Pengen aku guys. Ya wis lah guys. Pengen coba tuh ora oleh ngapek. Kan njaluk Kak Wani. Ya wis. See you guys.